susu randa rasane rada sepo Harimau Raya Gazebo nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa yo Ganesha paket komplit lho iki. Sajose lho Mas. Campur sarine apa, Pak? Tau nono pindho nono tak enteni ing pucuking tresno. Balung nangka babasane mung katon-katon sliramu wae. Mbak Eva Dalem sayang. dari Karang Taruna tadi ngesaken sinarengan nanti dipun aturaken nggih Iya, sinarengan. oke. Yuk dimasukin. Ojo lali paweningku muga mono kemas janji-janjimu kang setya satuku tak enteni nganti sak elingmu. Yo Gazebo lho iki Mas. paket komplit Ganesha Sound System. Sajose Sajase baru-baran. ah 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 Wah. Wah. awake lenyu-lenyu. Semangat. Masuk. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu Alah. galaku apa sliramu ra krasa
seliramu wae. Monggo, monggo Bu. Aduh iki lek ora menghadang-hadangi jalan to, Mas. Ora aku rada rene. Nanti, ini kene Rada wae. rene. Rada rondong blesek lho. Siap? Yo. Siapkan gerakan Anda. Ya, Pak Puji, aja mulai sik, mulai bareng aku. Wah. Terang. Ojo lali bawaling. Kemana mas? Janji-janjimu. Kan saya satu. Tak anteni. Nanti saelingmu. Terima Matur kasih. sembah nuwun Mbak Eva kan lagunipun Ninggaka Tresna.